ana kota gede sore duka masa Sajen apa wae matur suwun. Entos. Niki Mbah Sukir. Niki nuwun memanik mawon. Manik. Memanik. Monggo Mbak April. Memanik. Ayo Mbak April. Ayo Sul. Mbak Sulia. Sulia ya. Sulia ini Kusuma. Ya. Manik. Ya. Yo. Dah. Ayo yo, rabi Sono leo. Wong sliramu kang dadi malange nganti pinjoran kang katon manelo bawalingku nyotan kene najan aku tansah sumandhe aku enteni para perobat hatiku kan dan wong kuning jroning atiku asikku kang terjadi kanthi usahane aku kan nantang tonton lila nono nagat seliramu Keng rinteng kaya mimpi dunia Samudra lelumban ing asmara ombak ing prasetya tandha anteping kita sineng setku wong hanggarit pendut atiku kang kuyo yen tansah menika bapak-bapak perangkat sih. Nggih. Wah, menika sik komplit Pak. Oh niki Pak RT, terus sinten Palan ayo. Palan lagi. Lagi. Nah, ini Niki ten desa napa nyuwanyi terus. Entah niku. Ngene iso. Mbak Lurah nggih. Pokoke dadi niki pasukan sorterop ngene iki biyen. Ya Allah. Makane desane ya ayem. Nggih no, piyayine